Suaraku enak. Enak. Suaraku enak. Enak, suara kok gembreng awak kok wedhus dibelek lokok-lokok kok enak ya, Rian. Enak, iku enak, suara enak. Enak dirungokne. Ra enak dirungokne kuping kok enak ya, Rian. Sapa suarane sapa sing enak ning kene? Sapa? Aduh. Ajeng Febria. Suarane Mas Demi. Iku kalah mbek suaraku gak enak apa-apane. Nek wong-wong kuwi kalau kowe suaramu mbek-mbek kok wedhus dibelek kok. Enakan suaraku sean. Suara ngono. Wong loro untu langsung kumat. Yo piye? Wong loro sekarat sedang mati lu suaramu Rian. Enak suaraku iki enak. Enak dhewe. Iya to. Kayak ngono kok enak. Ya enak to. Aduh, sing ngrungokne iki sebah wetenge. Serak-serak berserakan. Berserakan apa kok udah diblembek. Ndang delok omane Kaji Soher santri pekok ndang. Santri pekok mari ngono suarane elek nek ditenono kowe ya. Iya ndang deloken. Nyanyi kok kaya ngono. Duh, ya Rian masih ibuke yo iso gur nyanyi bengok kono ora ketemu jalure ku ning ndi.